Ya, ya, ya. Ya, ya, ya.
Nayana. Enak.
Kape apa neh cah iki? Kape apa kowe? Arep apa? Iki lho mendek arep apa kowe? Lah ngene. Ngene. Lho ngenku ngene iki mandek kok. Tandane mandek. Gak yon jablas nek ngono yon. Mandek. Balen no ngene mandek iki kon apa iki? Iki kon apa? Oke. Kusek to lek gandut. Kusek. Ayon. Larang bisa kesak jam iki. Oi. Kubu siang makan nasi kalau malam meme susu. Jas. Yon. Gak isin lho we. Delok maratuwono pojokan iki isin lho. Lama rok piye klambi kuning sapa kuwi? Klambi kuning iki sapa? Mama gak melok. Ya dadi ki mbake bojomu menehno kuwi. Iki saru kowe. Oh, njaluk mik neh Mas, ana apa ora Mas? Ki pokoke ngono bosine teko kabeh iki tak omongi kowe. Piye? Wah, tabuk cangkemmu lho iso kowe. Sik to Sin. Ya nggih. Cek. Penyanyi mang iso teko pol kene iki. Mosok penyanyi mang teko kene tok. Mikir ndi lho. Lah kalau khusus penyanyi. Nah. Piye? Iso ora? Muni nggih matur sembah nuwun. Heeh. Risang Kidha Muda saged sowan teng Desa Nglingga. Betul. Niki jalukan saking tuan rumah. Mosok nanggap barungan sunatake putrane nanggap barungan Mbak Atu. Lho ki jalukan niku iki tondo sing spesial iki jenenge iki. Sing sunat jenenge sapa sih? Sing sunat jenenge Mbak Tun. Kok sik to? Apa to jane iki? Miku iso modot iki piye? Ya ora iso kothok kowe. Engko ora gak apa. Diodot-odot Mas. Kok sik to iki aturane kitanan. Heeh. Iki ngitanake putrane Mbak Tun. Jenenge sapa sing disunat? Lah Mbak Tun. Mbak Tun disunat ta pungkes malah. Kok Mbak Tun tok. Aku Mbak Tun iki boloku kenceng lho Dik, Mbak Tun iki. Iki ora enek jenenge. Bener tok iki. Nah, iki Mbak Tun iki gada damel ngitanake putrane. Didongakne ya Dik ya. Oh, kalau mikem sene lho. Nyoh, tak balekno mikem elek ora teko pol kok.
meteng aku nggo. Pripun, Mbak? Pripun. Kula mriku. Nggih, tak mriku. Sekedap. Sik to, Yon. Kowe lha apa? Mumpung kene meneng kowe. Ngawur bojom. Bojom kintil kok. Ora melok bojoku meneng ae kowe. Ngawur ae. Pripun, Mbak? Lah wong kuwi malahan. Apa neh? Lho iki pancaku kenteli bojebole. Alang Irgiansah, monggo. Alang Irgiansah, Mas. Piye sir? Piye? Nyanyi. Nah, nek Oke. nek pengen nyanyi kon rene. Lho ki penyanyi Yon. Lah Tapi iya. bidak Sapa jenenge? Jenenge sapa? Nah, gak nyantol to. Andari kok kowe kelewat e. Kowe aja adoh-adoh saka panggung. Ayo sir. Sir. Tekan munggah sir. Hati-hati kuwi udan-udan nek setrum iku. Seter berapa bojone ayu. Nah, iki ra sandalan kemaki, setrum kaya aku mbiyen hujan. Ora apa-apa. Kon munggah sir. Ngawur awe mati perkara mik kok so. Sir, buka sir. Ora sendalan. apa-apa. Kowe ra sendalan bahaya. Layak wam cilik setrum. Ora iling aku kowe ning janar pe mati kok perkara mik. Kok so. Ayo, ndang rene kok so. Aku malah mir-mir. Ayo diselingi. Jijine ayo jogetan ayo. Basir ngecek anu mik ayo. Monggo Ayo. Mas. Ayo sepote kanggo munggah penyanyi. Ayo. Oh penyanyi sik, sik. Iki lho danungane joget to sik santu-santu kok sok. Niki Dek, Mas Yono. Piye? Mas, Piye? Mas Yono aku niki. Nggih. Iki wonten saweran saking Mbak Elia. Heeh, Mbak Alia. Elia iki penyanyi juga. Heeh. Penyanyi ini papan atas. Papan atas. Ya papan atas. Iki ora papan atas kok. Lah apa? Ata napas. Papan jebluk. Papan jeblok. Yo. Kok sok. Wonten pemburutan. Nun lagu napa Mbak Elia? Lho kok mau jangkrik iki to jane iki. Lagune jangkrik ndok aneh, Karek aku. Ya. Lagune jangkrik. Niki saking penonton Mbak Aulia. Iki urung Mbak Tun ndi lho jane iki sing digawe kok Iki penonton saking pundi? saking Cepu. Saking Cepu, Nah, iki penggemar Krido Muda. Betul. Saking Cepu di Loh, niati. akeh Dek. Udan-udan teko Nglinggo, desa Penggemar Nglinggo. Krido Muda ki banyak. Heeh. Dari Cepu, dari Kapuan juga ada. Dari Dari Kedung Bojonegoro, Tuban. Dong Tuban, Randu Blatung, Betul. Sulur, Radenan, Prodadi, Semarang, Tegal, Dine Kendal, akeh Dek iki Dek. Bekasi. Bekasi, Jakarta Selatan. Lho tra iya kok. Linggo ya ora Bos. Iya nglinggo juga. Mbak Tun rung nyawer iki sawerane saka Mbak Aulia. Jaluke Iku piye? Mbak Aulia zaman semono ku ya tau melok grup barungan juga. Mosok. Jaranan Ndi? jaranan si tumpaki lho, Dik. Tumpaki ku lho. Jaranane bagus, mubeng taman. Ya ku tumpaki wong lho. Gak. Basir kapal ki apa tahu? Tahu tak idun. Sayang, jamat saya sayang. Wis, Wis kok munggahno ben ae. ae. Odeng tak pek lu muncal lo. Bojoku purik kalau diangkrek. Nah, didongakno sing ketakane moga-moga. Didongake mugi-mugi Mbak Tun sak keluarga nekake seni barong risang krudo muda, keparenga seger waras, Amin. keparenga sehat walafiat, Amin. panjang umur lan kathah rezeki. Didongakno kanggo Mbak Aulia juga. Tak dongakno moga-moga Mbak Aulia nyawer dina iki moga-moga sesuk ndang entuk gantine. Heeh, rezekine saya akeh. Amin. Sehat wal afiat. Didongakno mugi-mugi jope ya lancar. Amin. Jope wakih gawe jope kae. Heeh, jope nek wis akeh nekakno aku. Lho kenapa nukano kowe? Heh, Kon ngempuki raimu. ora. Kenapa? Kon delok Kon delok piye iki sing artise kon unggah artise. artise endi? Artisnya dari kota Blora khususnya Heeh, jenenge sapa? Mbak Sinta. Tak Heeh. siarnya dulu. Heeh, Mas kowe dadi cek, MC-ne. Mengke tak siaran lah sepoti Mas ya. Heeh.
Jadi MC ke. Selamat malam semuanya buat warga Ngelinggo khususnya semuanya. Di sini malam hari ini kita bersama Krido Mudo. Kita tampilkan artis dari kota Jawa Tengah khususnya ada Blur, ada Mbak Sinta khususnya. Mari kita sebut bersama sebelum Mbak Sinta Blur. Yo, MC Ratu. Yes. Ayo bos kita semuanya di sini akan buat MC Ratu 16 piye? Kowe biyen sekolah piye kok sok? Artinya apa tuh ya? Lah ayo. Mari kita sambut artis kita dari Mbak Sinta. Akhirane kuwi lho bingung aku. Begitu dirungokno nek ngono. Selamat malam Mbak Sinta. Selamat malam. Ada mik yang. Miku medek miku. Tapi ireng rupane. Mo iki ora mikku. Mikku seneng kene mau ndi? Kayak melirik. Allah, biasane piye? Nek Selamat koyo ning kono malam, kan lho piye? Mbak Sinta. Halo, selamat malam. Pripun kabarnya, Dek? Mbak pinjam Oh, sebentar suwe ya. gak tahu ketemu piye kabare ya Allah. Aku jan kangen karo awakmu to, Dek. Dek. Suwe gak tahu Iya. ketemu ya aku Iya. biasanya ambung-ambungan kok ki Iya. meneng ae to jare kenapa to? Iki lho. Anak mertua miyon. Kok iki anak maratuane? Anak mertuane ya. Lah kowe. Aku Iya nek sing kene ngangon lho. mertuaku. Ya. Sampeyan yo nek sing ngangon lho ya. Sapa sing ngangon? Nang ndi? Mboten ndi sing ngangon. Mbakku kae. Oh, kae mbak. Mbak Sinta ini ada permintaan dari Mbak Aulia. Oke, apa Ada permintaannya? kawin kontrak. Kawin kontrak. Nah. Iya. Terus yang penak yo ngene iki yo Mas. Iya, yo. wah, sadar. Udan-udan. Aku nek udan-udan Ayo, iki sing aku ngerti. kelingan kancaku. Piye? Kadang mlayu ning kulon kono ndekne iki. Oh ngono, ning Jangan ndi? putih ku lho, Dek. Eh? Ayu putih ku lho. Oh iya, iki aku ya tahu ngerti kaya nggawa ndas-ndasan ngono kae. Go!